Bu, kula bidal rumiyin. Dadah, Ibu. Pak, Bu, kula nuwun. Assalamualaikum. Untung, weh. Dek iki sayang banget mbek aku. Meskipun Vespane mogok, dek tetep gelem melu nuntun. Dan hal tak terduga seperti ini sering banget kita temui. Aku dadi ngerasa kadang kebahagiaan iki iso muncul pas kesusahan. Iya, Sa. Kan pikirane karo aku to ben aku ki ketok. Ora, iki ne lho bau te. Ketemulan kelangan. Kapeku iseng tiarani perjalanan. Awal dewe tau duwe bayangan besok. Yen wis waya omah-omahan. Aku maca koran sarungan. Kowe blonjo dasteran. Kabeh iki pilihan. Ana ireng, ana putih, ana salah, ana bener, ana apa wae lah. Nah, saiki tinggal awake dhewe. Piye lek arep ngakoni iki pilihanku, iki pilihanmu.